Iku makan demok susuku. Wah, beh. Tadi turun ngerti ngono kuwi, Cik. Dah. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bola. Iki ceritane arep makan bakso mati lampu ya. Heeh. Ya mah. Kawan udah yo. Hah? Lampu mati kawan. Ketawan apa sih? Barat itu banter bola mau. Kamu masih. Beres banter mati lampu. Mau kena totol yang mau tuku. Itu. Wah, apa itu men? Ya mau udah cilok ta, Pak? Ya ning nganu bakso cilok. Oh iya. Bah modele baksone enak iki. Mantap. Melangganane Mas Abi saiki. Heeh. Anu ta sanding perapatan to. Heeh. Bajan sorem ya Iki mati yo. Heeh. Rupane jam piro ya ini kok? Bah iki rada suwi iki kabare. Mergo wit-witan kasih ambruk. Bari aku jarak Ibaratnya banter tenan bola mau. jarak Mbak Rika aku mau. Mbak to? Mbak Rika Nyawa. jarak Acara kuwi. kan kae metu kok counter to. Oh. Karo koncone. Aku pas tuku nyeluk ada di gue ngarepan. Kan umur mau gabungin tuh. Terus Isi lah ora. Bari anu aku ber anu iki amoro. Brek dongane. Bari. Dan apa bandar dulu wae kok putih lho. beh Luwali lampu mati mari. Cuma peti-peti gimana mah? Jadi ning desa enak ini dia. Mati lampu. Heeh. Barudan man bakso wah cocok. Habis makan bakso Mas Habib pulang serem lagi kelihatannya. Kesepinah yo. Kalau di kota mah gak pernah mati lampu. Bah wong kota ora demo wong kah mati lampu. Ditinggal sendiri pun kagak takut. Rambut terus Bah mau campurnya tuh toranku mau. Beh nanti Kan sik bola. Bah, mani dit. apa? Ya sambele akeh to. Sambel akeh to iki to. Sambel tok. Akib minyak kamu yang makan ya enak. Tumben kamu gak Rahim. takut ke belakang. Biasane wedi. Lari-lari disuruh aja minta ampun. Mate pedes ya. dan iya Mas ini aku minum gak apa? Minum kabeh no. Apa dit. Pok. Awet panas ya itu. Hmm? Awet panas, ada rantang. heeh. Ya sudah, ya. Wah, mantap. Tenan ya, Bos. Heeh. Tak engko ya. Ayo mama. Mau kita ceritanya loro lho iku. Kayak warak turu. Wah, aku mau jangan bawa dia. Angin no. Oh, Tito banget. Wah, wah, wah. Nanti ya dit. Ngarepan ngono. Kene ndung sing ora-ora itu mah. Oh, oh. Lah iku. Angine poh. Asli banter ya dit. Wah, anjir pol itu. Iku lho yo tiba meneng iki. Tapi kan aku Rupan doa. mau ngene. Tapi kan aku doa takut. Gak biasanya. Kamu perjalanan ngulon mu? Kayak mau? Heeh. Baru biak awakmu bah piye ra aja ngulon terus ganti lu rada terang aku no nekat ngulon. Kok ngene bengi ta piye? Aku wis duwe kepikiran nganu mau. Hah? Omah ngene mudak antara mat-mari to. Heeh. Aku kepikiran mlayu ning dalan. Oh, mandak aman ya mbawon. Karena nek wit-witan to. Heeh. Aku
Aku harus dari pikiran ngono kudanan wis ben. Aman mandaan. Sing suwi. Itu sing sapa? Lah ikan kan wedok to harapan kae. Heeh. Orang anu kowe. Ora Endi? dulu ya. Main matu deh. Enggak kono. Mbah aku ngulonmu yo rada laran ono. Ora mek gur kene ngalih-ngalih yen. Oh berarti ora nek kan mau pulang ngono to. Kabeh luar kan iki. Heeh. Bundek. Bari di kawiri kebo. Nang disuwe bola. Tapi nek sing pan suarane wong anu yo adan. Kemarin tak hujan kita terang mana Oh, nih? ngeten ya wong gawe genset ya. Heeh. Undang dulu. Saiki ora koyo mbiyen dudu caku yo. Koyo akeh bencana no nduk ngono mae dhewe. Dunya sing nyelot tuwek ya. Oh. Lah saiki lho mbiyen apa enak udan atus angin ora enak ya udan. Saiki mesti enak angine ra ono banjir. Itu iki. Karo sing pas aku urung balik kan banter di Mas. Kono ambruk-ambruk wit. Banter kae wong jan. Tapi lek ning kene umbo ini. Aku main numpak motor ora tak ngerti lho wong. Iya. Ayo kucing tit. Tokno burise no dit, tokno dit. Iku cingi sapa iki? Beh, Tokno kamar. Kamar dari kancing di kamar. Oh, kamar sih. ket Iki lho jalan iki. Iki banyak apa iki mau? Tokno kamar sih. Minggu balik neh lek ning kono. Nah, nanti langsung sulapan langsung pan. Kaget toh. Umpan apa lho? Beh. Yo. Aduh, padahal tas ndonga. Umpan to. Pas arah disepilne mau yo. Tas dirasani empane ra sesuk. Langsung umpan. Alhamdulillah. Apa? Langsung Ora lek ngedus. langsung kinclong. Wah, langsung bening. Aku orang udan enggak? Iki. Dari pohon udah kelihatan. Lah angin bengi bahaya lho yo. Banget bahaya pol. Enggak ketok. Ya no, itu no. Ada kameramennya kan bisa bola gentenan. Kayak hutan ya. Ini ya. Kurangin lah. Sayang. Gue ada tuh. Bengok tinggi. Enggak ada anu. Lah makin gedhe ini. Iya. Ora apa ta sih. Mak tambah gizi. Sini ada mana yo? Kucing. Emang ada lombok hijau mau nanti ya? Mburi. Mana lombok hijau? Tak pilih ya. Teh benak lho ya. Akhirnya apa enak nih omah ini? Bisa. Harus sunyi. Enggak penak ditok. Apa? Sendoke. Nyapa? Tidak. Sendoke ya. Sendoke mingkup. Sendoke jan peh. Pantes deh tadi guyu macam. Sendoke ngene. Siapa? Sendoke. Omega. Heeh. Bisa apa bisa? Dewe. Bel kadung tuku lilin, bae mekar langsune. Darah dulu pinjam saya. Princess wis turu. Terus ah.
Apa? Bakso enak. Kok di anu bener kembali. Teko sapa? Nek tuku Tito ning ngentak Lah itu ora mangan. sing gak penak, sing gak enak sitok. Siapa? Cuh. Kul. Mbak to. Lah nyapo. Kowe ternyata demeni aku, kowe ngerti ra nyapo dhek ora gelem. Arep ngepek aku. Ra gelem nyapo? Ning kene. Ra gelem mulai. Iki Ning omah nyapo? akeh penak nih yo. Padha rene ngambruk. Iya. Wah. Ya ora apa-apa to nyapo to. Ya wilo. Lah ora apa-apa lan dhewe gelem raga. Ibune. Gendeng to Mas. Piye? Aku gelem. Aku iki. Kene kan RT ning aku Aku iki. gelem, Pen. Kok iso ngono to? Aku gelem wis. Kowe gak pantit sidonmu. Nyapo? Kurus wis setuju. Mbak Indra wis setuju. Punyet RT-ne ya wis setuju. Tak piro sayu? Jam piro kae? Asal Wis bengi iki wis nyalahi aturan kowe iki. Oh, Ora apa-apa. tangkap iki. Ya mun curang nabi Mbak Mega gelem ra? Iki gendeng to Mas Pitbeh. Lho, piye? Piye to, Dit? Lah wong mesti njaluk ambung aku kok. Ora tau lho. Ambung ya, Dit. Gak Kae tau nganu awakmu. nyapo? Ya nek gelo apa to ya, Mega didelikne jero nganu lawan cipoke. Duit. HP, Oh HP ke? HP, kowe mbah-mbah. Lebih baru diamoh niki lho. Diamoh niki lho. Katene Heeh. Ama dhewe pancen HP-ne wis elek. Baru mbah-mbah Sapa? langsung ra kenek. tak Kok nganu ya? Maksudku enek mine ya? koyo mie ayam. Kayak apa? Mie ayam marak ya ini. Iki sambele. Lagi kok uangnya men kok sapa iki? Ibu bisa. Tanya dandani to. Sing penak terus kan. Bibine tugel lho. Iso. Sempal gak bisa. Sempal STK antane. itu gak bisa. Lah STK apa paling iso? Paling urung kena iki, Dit. STK? Koyo ngene no, kudu. Ah ngene ya. Kudu kita nambur. Oh iya. Wah, masa kok ditarik iseket-seket sak mobil mau? No, tekan bayar nah. Bayar langsung macet guys tarik. Mobil endi? Mbawan akeh mobil macet no. Keplentok. Tuh, nek kita Liwat mobil. jalan. Tariki. Kan ora iso liwat ke mobil wiwit ketok sing ketok wong karo bendo jaluk 50 per mobil. Ki Wah. mobil akeh sak ngetan ngidul. Asli dijaluk tenan? Heeh. Bagong iki nyapo? Ora ikhlas ngono enggak? Hah? Ora ikhlas. Ora. Masih tarik 50 Mas, mugo ngetok kayu gak mau. Aku masih duwe nek no tak liwat kowe wae ngono. Lho lho. Wae. Yang wae ya. Wae aku Cuk, terbang. pakai mobil mau liwat. Bagong ngirimi foto Bagong. Wah. Songo piro? 5 ping 9 lho. 5 ping 10 500. 450 so. Isis. Ya tambah kudu tangkel tok pilih. Lah iya. Dibayarane sak uwan-uwan aku no. Mbawan lho. Bawa Lapangan lapangan. mulane. Kalau lapangan arahe. Tanapane ngidul mulan terus saya perapatan to kuwi ngalor ning kono kuwi. Biak mobil ini. Sirin trabas. Oh, tabas kono iki gak kena. Yoan. Enak bet ambruk. Lah lek lapangan ngulon, ya lapangan ngidul, terus ngulon duk, ya Ora Pak. ora kena enak bet ambruk kabeh. Sak nyata ora kena liwat kono ambruk itu. Enggak kena. Cuma liwat kono ora kena ngalor. Terus cake bar blonjo nggo tiga. Kabutan muatan. Barges. Besar-besar. Lapangan ngulon dalan aspal ya ora kena. Ora kena. Oh, iya ketoki wit ini jadi duit. Wah, ya piye yo surat ketok ira iso liwat itu kanca. Betul sak ikhlasnya piye ngono. Enggak. Nek ulang kali nek apa? Kon kali yo jarame anu. Nur celing dibeli. Rame kono. Udah kono. Nomor tangan. Mikul. Ndang piye carane? Piye to Pak? Pelem banget. Lah piye wong wis ning kene wis pirang dino. Iya, Pak.
Babuk kene Mas. Mbak Mek iki nyambung Mbak Mek. Babuk. Piye to iki? Lho cintaku wae. Babuk kene pokoke. Sik dulu. Oh Mas. Bayi iki nyapu to iki jane. Oh Mas. Lah badut mbakmu madut. Kok ngene iki to lho? Mendet penak ngoten mantan. Itu kak ya. Selama ning kene tukokne apa? Iki Mas. Blas malah njaluki dhuwit aku kok. Aku sing kon blonjo Tantang rujak ora tau tukokne. Iki Ora, punten e ora. kok lekas to iki. Biasane kelek pacaran dhek punten lho iki. Ora tau kok. Bah, Mek pentole Mbah Jo. bah. Ndek rujak ditojono itu. Aku Pentole Mbah Jo aku sing kon bayari mek aku mek dibantol tok. Bah. alambo. Sik dulu. Mas Bit. Nyapa to gak pangan. Lah tuku pentol nek endi Mas? Yo. Hah? Dapo to? Lah tuku pentol nek endi? Ndol apa? Bakso. Iki ya. Bah, enggak kan. Ata gadane mingko. Beh kucinge sapa to wi? Ket mau glibet kene ae. Pesakne lah meracuk lho. Lah nyuruh kecap ditutne ya en. Wae tuku pentole Mbah Jo neh, Ndut. Terus kadung Pentole Mbah Jo kaya wingi. Aku nyunduki terus. beh ngisin ya. Aku isin malahan. Nyapa to, Mas? Dong tuku karo aku li. Dek. Beh iki nyapu to. Nyapa to, Mas? Beh njikok kurus njikok pentol. Kene. Njikok nganu nyunduki. Entek njikok neh. Iki Mbak C. Golek rene. Ngene Mbah Ya Jo. sundukku rong tak nek sundukku. Prayo mangan sak tak ini sundukku. Aku isin. Aku maneng aku arep nyunduk ra sida isin kok kadung. Sini sik. Heeh. Lah aku nyunduk oleh ya terana tuh ya. Entane Dit. Mbak loro iki mau bola. Aja. Pak kuwi lho. Aja. Ndang budal. Bene lho. Waduh, nanti kembaran kita kan sehati. Alah. Aduh sadar buru ya. Beh. Piye bojone iki? Sono nggak duwe bakso. Luwe dadi. Sakne yo. Heeh. Ora kepikiran duwe. Pas aku kadung puah-puah entek. Loro rantai. Mau? Mbak. Koyo ya. Gocakan lho kudune. Ayo, Mbak iki. Yo. Remote aku gowo pisan. Aku kok gowo. Nah Bunda. Bangku ora wareg tuku cilone. Napa ora waras? Aku engko bareng ngalor iki. Lah, ayo Dik. Ayo disimpen cepet. Bawedi yo. Ayo. Yo. Dandang. Lah piye to? Kendal to?